Iya, ini sepi banget terang pemasukan. Gelas yuk. Jangan ramu mengir, omat sih. Yuk, yuk. Bakso. Lah kae jatah sira karo Adit ngir. Ya, yuk. Ayo. Aduh, malah diri kok. Etan patang mangkok, ngalor bolong mangkok. Hah? Kopi le. Iya. Iji. Sekali ndak mocol kok. Lah. Enggak nih, jadi kata suruh ngopi bang semaput le. Enggak nih, kata suruh ngopi. Terus kalau desi kata suruh ngopi. Wes dombe kopine we. Lah kepre we iki le ngombe kok kene. Iya lah. Rene. Coba. Enggak nih kan suruh ngopi pesan ngopi kaya kene. Wes dicekal ngir. Oh. Rewangi emeng dodol ngir. Tendangane. Ayo. Ya. Bakso. Cekot iji. Teman, apa itu lah? Kuku. Cute. Tenang dandane. Mana? Semua. Siji. Wes. Bakso siji lek. Siji melas temen. Siji satu kone siji. Bang. Nah beli. Oh. Ini baksonya kok entek ya? Lah kok harus didol yang entek. Dret duwite. Lah mau beli kopi kae. Enggak, ini yo kopi siji bayarin bakso tak global. Takone menang bayar lu kok. Nah, gue pakai 3 bos. Oh, Wah, sikit. cocok sih malah. Enggak. Aduh, ayah. Betul. Beli. Bocah dolan wae ra tau gelem madang. Madang sih. Iki dolan nang ngape wae leren, dolan ngape? Ya ditake. Hah? Ora tau lah. Ada ente. Kok sik bapak kan cukup. Iki, anu. Ditake tapi jadolan wae. Oh, ora dolan. Tok. Ya Allah. Ini kelambiku, Pak. Foto mangke keset. Nenek tak tuduhi. Delok ke. Iki dasterku. Kalingan orang jenengan kok aku iki mantel anyar. Dadi koyo ngene iki ya Allah. Tak kira keset. Nomor pami bladus. Yo, kuwi. Tahu kok ke klambi ora. Bodol-bodol ke klambi. Motor wae digesek-gesek, bojone ra tau digesek-gesek. Meling ora tambah reget iya. Wis padha karo bojone. Ora ono meling-melinge blas. Mendingan ku tangan. Meling. Lurah, ora gagah. Wis koyo sultan, motor apik.
ono kalah jengkole. Jos. Durun Lurah. Weh. Untune dilasin nanti kuwi Durun Lurah. Waduh ae untuk las-lasan iki tuku saka Monas, nyempil Monas Sultan pada wong susah. Lah kok silas-lasan Durun Lurah? Ono apa ganti ini? Aku dirampok Durun Lurah. Sapa yang ngerampok? Preman kene. Mosok Pak Sarik anak boy Pak Lurah paning ngerampok. Lah kerugiane apa? Lah, bakso sak gerobak dicolek kopi sak gelas Durun Lurah. Waduh, payah. Wis engko. Doro Lurah sing tumandang. Ora wedine karo preman, wedine karo Gusti Allah karo malaikat. Liyane cil, tenang. Wis, jenengan bali wae engko tak atasani. Nggih, Durun Lurah. Oke. Ya. Aduh. Oh no wae. Guys, demblong. Oke, kita let's go. Kita persiapan demblong. Oke. Ojo wedi karo preman, wedine karo Gusti Allah sama malaikat. Persiapan, ojo ngambek, ojo ndresulo. Persiapan berangkat. Oke, demblong. Langsung kesuwen nama ini nyanyi terus mending Indonesia Raya. Jak pundi Durun Lurah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Dene. Durun Lurah, pripun? Monggo. Nggih, Monggo. Kena lepen apa? mriki mawon. Niki akan perlu sekedap kali jenengan iki, Mbah. Pernah kok ganti-ganti estu. Harus penting perlu. Nggih. Monggo pinar. Tumben temen Durun Lurah sonten-sonten kok. Mriki pernah wonten apa? Bang pamer untu. Lurah kok mung pamer-pameran ora mikir ke wargane. Pamer bondo malah. Lurah apa lurahku saiki? Ora, Mbah. Intine iki ana perlu. Dadi kula sewanteng jenengan iki ana permasalahan anak buahku. Aduh, Pak Carik jarine kok dirampok kok dikapakno kayak bakso entek mau sambat nang omah. Nah, karo anake jenengan sing jenenge Emeng. Dadi pangnakoke panggenake tok. Emeng meneh. Bener apa ora kuwi, Pak? Yen kaya ngono lah bocahe nang endi saiki, waduh. Wis teko tenang, aja panik. Sing penting ku ngopi. Ku tak rampunge api-api. Nah, wis dilurusin, Mbak. Ya. Amit sewu tak padosane, Pak. Oh, nggih. Ih, untuk kumen ketara. Kudu akeh nyengir aku iki. Wah, sultan iki. Waduh, Pak Lurah. Dereng kepanggil arene duka teng pundi niki lah. Bocah. Waduh, Oh, nah niko. Meh. Rene sik, rene. Bocah dolan wae rene. Rene. Goleki Pak Lurah. Ini enggak tapi Kira-kira. Sono. Nganu sik. Goleki nganu. Oh, apa meneh? Goleki wedan. Misake Pak Lurah ket mau kopi. Goleki kopi kae. Lah kopine 3.000-an Pak Jibat. Kopi wis tak bayar engko. Tuku segerobak. Iki Pak Lurah. Kopine bening Pak Lurah. Weh, Anyar iki plewan jijine. aduh. Mosok jaruk kopi, kuliye wedang putih. Bulu gesi awake. Bisa Pak Lurah, kita nyari kopi. Wah, jadang. Kok tengi? Sekarang wis tahun winan. Sekarang bocah, Pak. Monggo niku, Pak. Nah, iki ngene. Iki Dirungokke Pak Lurah arep ngendika apa? wingi jarine anak buah Pak Lurah, Pak Carik iki jarine dirampok bakso sak gerobak entek ning tuku kopi. Bener apa ora? Kalian sinten niku mana? Karo yo awakmu. Oh, aku. Lah Oh, pancane. Waduh. Tapi kalian wis Wah, iki mau nang omah Pak Carike. Dadi jenengan, Mbah,
sebagai wong tuane iki yo kudu adol gak-gah nggo nempuhi pacare kae melas kae nangis-nangis nang omah. Bocah anane iki kaya ngono kae. Wis, saiki ngeten. Jadi awakmu yo pantak omong wong gedhe ding yo sik ciri ding medeni kok gendruwo batone sawak kebak. Niki mau anu Pak Lurah, ada permen karet. Waduh. Wis saiki ngono. Rasa Dewi Sin, Dewi Wirang, Desa Kebon Kosong, Dewi Sin Bapak. Kandhani monggo angel, kandhani wong tuwa angel. Monggo Pak Lurah kula pasrahke niki. Ben gumen nurut dirungokke Pak Lurah ngendika. Terus dadi ngene. Meneng wae. Wis ngesuk meneh rasa dibaleni. Kira-kira bisa ora? Bisa Pak, nek ora kelalen ah. Waduh, angel iki. Ngirik bapak nih. Iya, ya wis. Sing penting ora dibaleni maneh. Ora usah Dewi Wirang kabeh, rasa Dewi Wirang kebun kosong terutama Yai melas. Wis ya. Ya betak bali tak ngomong Pak Cari, engko nek wis gabahi payu langsung teng omahe Ndoro-Lora nggih, Mbak. Nggih. Wis. Makin tak adol gabah kula. Kasih tak ombe iki lah. Mawon iso Pak Lurah. Nggih, wis tak permisi sik. Monggo. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki anake rasa dolanan gebahi kae, Pak. Jangan kae sing cilik malah kaya ngono terus kae kadang Pak Lurah bocah iki. Padahale Geng. Monggo. Oke, buat teman-teman yang mau pesen bakso MM atau merem melek bisa pesan di sini ya. Bakso. Ye. Dulu. Nih, mana dulu? TV Sidoarjo.